sampai gula peces. Ngapain gue? Gula peces leh. Yang berikut yang tadi otro dasarnya. Sampun berapa lama, Pak? 20 tahun. Berarti sampai muahir lah ngoten. Dipasangi blender. Ngoten nggih. Payu. Silakan. Monggo. Ya sepatu monggo. Berbadan. Semua. Dulu belajarnya teng pundi, Pak? Kok sakit. Yang di tengah sekolah itu suruh boleh. Wah aduh. Ini masuk dalam sebuah keterampilan. Oke. Karena lindungnya kulo ngeten ini dampak sepanyolan bentuk ngeten ini ngeten itu ngidia karena kulo buat warga sak meten ya sih oh, terima terima jadi sak meten ngeten ini orang itu ngeten ribet-ribet lah hitungan selesai yuk wow yang ngetenan yuk payung ini mantar tangan ini Juki ini dereng kula nyangi ta sia. Oh, niku sedoso ngetenan. Sekali ndak nih. Nggih. Dereng kula cekel ta sian. Kula kringaken niku wae cethokan teng mriku wae, Mbak. Nggih, monggo kula kringne. Biasanya ngonten niku setiap hari ini sampai berapa garapan, Pak, biasa, Pak? Sekitar 30 lah 30 garapan gantung anu rezeki nih. Oke, semua niku tergantung rezeki nih masing-masing. Yang penting kan sakit mensyukuri kan, Pak ya. Ngeten yang medamel niku namung ageng alit disyukuri. Langge. Ya tiang nggak ada bersyukur, alhamdulillah. Woten mau jalure anu tambahan anu woten mau. Langge. Ngono iso nyekolahne anak, iso nguliahne anak nggih. Nggih, yes iki dalan kuwi anu iki ambek ya ambek. Langge. Enten sing guru macul, ngoten iki kok. Langge. Dan sing guru nguli trai sedoyo niku trai kula nyangi kabeh nglampahi kabeh sing penting iku halal ngoten mawon. Nah niku sing paling penting tren niku, Pak. Soalnya lek pengin cepet sugih, pengin cepet akeh dalane sing gak halal yo enten mawon. Enten. Tapi yo gak barokah, dilite paling yo. Ngarani namung digawe-gawe niku. Lah nggih. Gawe-gawe tapi namung sepindah niku mawon. Nggih. Nek kula niku lha niku benane payung gadane karlan niku rompal. Jane wawone pun di pita-pitet niku pun anu pun sekeco. Baju lah kemali, oke, gratis. Gratis pun. Penan mesti ulun niku. Mboten usah bayar. Moga dipikir payung ini payung pun amok. Tapi yo kulo perbaiki, kulo padhasaken sing derdil sing asli. Ngoten. Karlan wae.